wong. Yo Helen. Endi Helen? Iki kae. Ma. Nyame. Endi Helen? Nyanyi ae. Ngambok ae kok. Iku sing kelas karo tulus iki. Iya. Yo, iki lho. Ayo jangan baru pasuran rapinya munduran. Tantuk rahayu. Salamipun hormati rasa kubur. Kegiatan antuk salamai selamat terakhir bahwa menawi angin puncak sepanjang pun semacam perjalanan sami rogo singo batoro ilang sepanjang sepanjang pengalingan perjalanan Nyun Agung Samudro Parak Sami tari ingkang pamungkas sasmani pun jembatan margo wonten ing salawantes pangipun jembatan perjalanan sapi menawi angin pun caos pangipun kirani sepakat penggalih Nyun Agung Samudro Parak Sami Joyo Joyo Wijayanti lir ing sampe kala Kirayu Wilsebut Kota Ketalaban nanti dalu tasih wonten pendidikan yang spektakuler ini menika tari reog ingkang badhe dipun aturaken para majaning sagar resmi Singo Palsu yang menjadi gerakan salam bangsa.
hatiku sing lelati wis lakukan Jare kowe wis ngukir jenengku. yo Kritik jero atimu. Yen milik biyen karo janjimu. Tresnomu siji yo aku. Ning opo saiki mecitra. Kabeh omongmu ya dulu aku ora bakal janji ojo suara hatimu lho jangan Ya orang gue menyatu mas ya. Minyak Webli. Go Webli. Yang dia beli. Aku aku marah Tesco marah janji Lalang mana di? aku Enggak gue menyala. Terus sekarang dibuka. Videoan. Enggak gue menyan. Enggak gue menyala. Ora enek. Terangkat dulu loh. Wajib dulu lampu. Yo, anu. Video sini